Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bolo iki kembali lagi neng channel Suparman Caplur. Piye iki adate wong Jawa yo. Hamin 1 Hamin 2 lebaran kuwi nekar leluhur bebuyute sing wis kabundut dhisik iki bolo. Iki ponakanku, adikku karo bapakku, bolo bapakku. Iki ponakane anake kancaku sing nomor 1, tapi anake sing kedua. Alhamdulillah iso guyub rukun, iso ngiwangi apa iso ngiwangi mbae. Lah iki aku bolo, iki aku. Iki sing tak nyuting ponakanku mau sing centil dhewe jenenge Asira. Iki ipeku. Iki ponakanku sing iki anake adikku mau